repot yuk. Wah, Pak, nggih. Ya lah. Bajikno yo nek mager saren kaya kowe yuk. Lah guna sapa sing gatekke omahku ora? Nggih, Pak, lagi kula niku nek ngematke pekarangan sumbreng kados ngeten niku jane maneman, Pak. Iya, tok ndi kok yuk. Nek nganti omah iki suwung mergo nek sing gelem nggon. Iya deh, udah siapin jas buat kamu. Tapi kalau baju pengantin nanti kita hunting lagi ya. Soalnya aku masih bingung mau pakai yang mana. Terus ini undangan mau cetak berapa? Bapak, apa kabar? Tegar, aku lagi bicarain wedding kita loh. Kayaknya aku mau pulang dulu deh. Kamu pulang kampung? Iya, Nay. Setelah wisuda bulan lalu, aku belum ketemu Bapak. Terus wedding kita gimana? Ya, nanti kita sekalian ngobrolin sama Bapak. Terus aku ikut ke kampung gitu? Ya, itu kalau kamu mau, Nay. Tapi kamu pas kita bakal tinggal di sini kan? Iya. Ada apa cokus? Ibu apa tuh mbah? Iki anakku Tegar kuwi rampung kuliah. Arak mulai. Jarak nggone omahe karo ngopeni aku, Mbah. Ulala, jek tak eneke tembok mbok cet kabeh nganti meling-meling. Lah yo gek grupokne isin canom manggon omah buluk. Gek tak ragati, Mbah. Ning jenenge dadi kowe yo mentret. Kusul nggek duwe anak iki gelem ngomong wong tuwa. Lah ningane nek ora anak rak sapa sing ngomong gerang ta? Ya, men muga-muga betah kok lek nunggone omah karo ngopeni kowe. Aku arep mbantu silaku. Ora kedalan tenan iki. Wis lah sore, arep nerusku lek ku ngasah. Karo pamu, Mbah. Rung rampung to, Ri? Wong. Cak semono ket mau rung rampung, Ri. Heh. Ngene mbane. Pateng bentong kek. Pak. Bapak. Pak. Anakku, Pak. Anakku teko tenan. Ini siapa? Naila, Pak. Pacarku. Kenalin, Pak. Naila. Ya. Gak mlebu. Mlebu lek. Bu kepiye to, Pak? Lah wong bapak ngedangi kok. Lah iso gak ora. Karena. Gar. Gar. Weh, mobilmu gowo ngumpang gek, Le. Gur dapur yo, Pak. Oh. Nay, kamu emang mau kalau tidur di tempat kayak gini? Apa aku cari untel di dekat sini aja? Enggak, aku mau nemenin kamu ngomong sama bapak aja. Aku arep omong karo bapak. Arep omong apa nih? Aku arep rabi, Pak. Loh. Lah mau calon bojomu wis kok tanting. Kuat urip meneh iki opo ora? Dadi ngene, Pak.
aku karo Naila pas kuliah bareng-bareng ngerintis usaha fotografi, Pak. Terus? Gek saiki wis mlaku. Gek aku tetep urip ning kutho, Pak. Apik. Nyak kowe saiki wis pinter. Wis iso golek dhuwit dhewe. Wis ora butuh bapakmu. Ora apa-apa. Ora apa-apa nek ora ninggalke bapakmu. Ora ngono, Pak. Ning nek aku ora bali ning kutho, ya iman-iman gaweanku to, Pak. Oh. Dadi abot gaweanmu timbangane bapakmu. Ngono le. Pak. Maaf sebelumnya. Tapi kan Tegar udah besar, Pak. Tegar berhak dong nentuin pilihannya sendiri. Kowe ngerti apa, Bang Tegar? Sing ngapali aku. Tegar lahir cuwer nek ngene. Tak gedekke yo nek omah ini. Ning bareng kenal kowe. Tegar kok salah ngomong nih, Pak. Kowe aja ngatokke nelane masalah iki, Pak. Nelane ora salah. Terus sing salah sapa? Bapakmu. Tekno bapakmu ke ruang tani. Terus kowe panik sio-sio. Aku ora sio-sio, Pak. Ning bapak ora ngrasake. Bapak kelingan ora. Nalika mamak lho. Bapak ora iso nggo mamak nang rumah sakit. Mergo apa? Mergo ora diragat. Ya kuwi. Alasanku sing ora sore nek kene. Wah, kowe ora ngerti perjuangane wong mlarat iki. Aku tenan ngerti, Pak. Wis sing tak ngerteni. Aku wegah kelingan wong sing tak tresnani. Mergo apa, Pak? Mergo kahanan urip iki. Iso ora iso. Aku tetep ninggal rumah iki. Bakal urip ning kutho. Bali ning gaweku. Dadi kacang jagung gapek sing wis minterke utekmu gak tak buang ngono kowe. Diteno. Nek nanti kowe ninggalke omah iki, kowe ora kelangan sak kabeh. Pak wis. Yo wis. Nek ora kene tak ndakke rasah ngenteni sesuk. Bali yo saiki. Iki apike kudu diperesake ning rumah sakit yuk. Jajal tarinan. Pak, diperiksake nggih, Pak, ke rumah sakit. Kajenge lekas mantun nggih, Pak. Karo pamu yo. Yo, wis nek ngono. Tunggu nang kene. Aku tak golek sateran mobil. Kang Kusnan tunggu nang sik. Nggih. Jenengan wingi tak mantun nang kampung to, Mas? Heeh, Met. Jangan ngomah. Ki aku ke bisa prai kapan yo? Mbok ke kur dewe. Anak pirang-pirang urene sing dicep. Halo, Mas. Halo, Yuk. Piye, Yuk? Mas, iki bapak loro. Loro apa, Yuk? Watuk, Gek, Mas. Oh. Kok yo gek mari, Yuk? Bapak wis telung dino dirawat ning rumah sakit. Baliyo yo, Mas. Halo, Mas. Mas. Mas Tegar. Halo. Pak. Tutup bapak. Sudah kan aku.
nanging aku sing gagal bekti karo bapak. Muka-muka Pak Kusna mau jalan kanan ini loh mas. Amin dulu. Bakal sepi yuk. Iya mas. Apa? Api eh omah iki. Api apa mas? Arak betul. Jualannya Pak Kusnan tak jebut. Mas, kau ini wong bejo loh mas. Cupune kau jadi ayu. Ayu itu ya apa mas nih gini? Ayu itu ya sopo? Aku ki dewe mas, dewe. Aku sebenarnya nyaponi pekarangan mas, mana ya aku seneng. Ini omah iki. Kowe iki sing genah-genah cetok pewaris tunggal. Bisa-bisa nek kowe iki lawan nalar. Terus endi mas cepetin karo wong tuwa? Buktekno mas. Buktekno ning aku. Lanjut. Ana yo apa meneh mas? Kowe tetep bisa ra nyalahke Pak Kusnan. Abote beban sing disanggup Pak Kusnan dhewe wektu kuwi. Saksi uripe iki ayu, Mas. Dadi sing rumangsa nelongso, sing rumangsa kelangan iki nagur kowe. Pak Kusnan iki luwih jero, Mas. Mergo Pak Kusnan dhewe sing nukuli pesate ibumu. Aku harus ngerti pilihanku.